niki HE HE. Dik Desta, monggo jumeneng lumantar kalimba ing ari kali kang menika pinjer sing ora. Nek cuma njal gayeng ayo beres. Diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Cak Rod. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, khususnya untuk kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Amin. Mas Eko dan juga Mbak Desiska. Amin. Dang meteng ya, Mbak. Sengkak kene ya. Lah wong Mas Eko ki bar mantuk kok Jepang kok ya arep ngopo. Wih. Oh lah iya ngerti melu, Cak. Alhamdulillah lah kok sampean dek mau mboten mirengke bapak almu karo mau piye to ya. Ya Allah. Nganti titip-titip anake. Warek ngantuk, Cak. Lah ya kuwi ya. Alhamdulillah bedani laris iki ya ngono kuwi. Amin. Janji mule pindah neng wayangan. Loh kados jenengan. Weh aku. Nangge. Aku pindah. Oh pindah. Pindah kaso. Oh. Duh ngaturaken Pak Sugoto menika sampun medal dedaharan. Ngerindangi. Seragenan apa? Mangkat seragenan rapopo. Waton nganggu kendang. Cik. Lali janjine mawon Cak Rod. Ya mergane karo nunggu sing ketipung rung teko kok. Duh. Oh, bolos gitu. Oh, sing ketipu. Ayo. Oh tiba. Nganggo amin ora iki. Ora mesake engko bali ketipu dhewe. Tak belo pli. Wah, ya nambi kipling ngono kuwi. Iya, ya no kipling. Senengane cilikan. Sing umur 15 rung tekan. Apa Dok? Nggih. Lali. Katur sagung martamu lumantar Desta Dayu. Iki bintang tamu kok yo. Anje. Bintang tamu gak mau pengawali. Lali yeah.
sar. Ambekan sik, Dik. Enak isa gone cak. Nyawang irunge distai jek digembesi. Ingin nyiwel. Ngene iki tukang ngapusi berarti. Oh, ngapusi berarti. Coba iki demek. Demek. Urung senangane ngono iki lho Doni. Nek 200 nek golek kanca. Ambune ning kene anti kaya ngopek. Jan-jani kowe ngene. Janji nih, sampun ngaturaken lumantar.